Tepak mlaku sore-sore ana wong wedok mlayu abang klambine. Diuber wong jare ngotel tempe bareng tak cekel dadak bojoku dhewe. Waduh dudu aku cek isine. Jane betah-betahno lho. Tak tuturi dhek mlebu sentong bareng tak inceng dadak turu ngelantong. Nomor siji wong urip urusan pangan nyambut gawe sing kiat Jawa dikah ayo terus berusaha ngetokno pikiran supaya rumah tanggane gak kekuharan. Uga ngenai sandang ayo diperlokno penting kanggo bergaul kumpul bareng. Ayo sing eling dor barek omongane wong tua cinek diri sapa lati nek raga teko sing nomor 3 nganeki papan nek wis panggonane wis pernah kita gak kepi najan nyambut gawe nang dindi mulai ana sing digawe cucukan upamane manuk wis duweku aruhan. Nomor 4 penting lapangan kerja nek wis nyambut gawe pernah ojo kakean pola mula peno dulur ojo seneng nyalah sebab lek ana apa-apa awake dhewe sing susah. Nomor 5 cak ngenai kesehatan peno ojo lali anane kebersihan mono pangkal kesehatan nek awake tetep sehat tolek sandang pangan lan nomor 6 dulur penting ngenai pendidikan mula iku ngono ya kanggo kemajuan nek kabeh pinter lan kabeh pengalaman iso mencapai yo nang kemakmuran. Aku dhewe yu saiki yo keton buri sekolah gak nutup lancangi kok kesusu rabi anak kecak nyambut gaweku gak mesti bareng ditarik blonjo dadak brengosku bronjoli gak tak kei jek nang buri nyelonong bojoku murang-uring nok buri mecahi gentong bareng tak tuturi aku dibyuki kompor raiku ireng kabeh aku persis grandong.
kok pating gemriyak kanca sopir karo kanca becak kula sego akeh ajange cikrak aku dodol yo gak patek aku karo yo kuyang guyu segone murah kanggo narik wong tuku rempeyek gede kerawon paku apa maneh ngeneki jajan wong lari gak karu-karuan mula gedhe ning liwati ukuran onde-onde sandase kopi isi pelor wong nang Jombang dolor kampunge sengon lemah genang akeh wae dine paman masih gak sambang nek kere mingon wong gak seneng cak apa mas dine wahyu donya pira lawase ayo sing rukun karo kancane keker wis gak jamane ayo njunjung nama rakyat sampun wes wong gak sekolah yang ngene iku wong gak sekolah yang ngene iku baru sopan awas turi-turi gak penoko mana ketumpiar ojo nang lemah paman dituturi gak tahu ditorot bareng diumbar gak sapa omah balik ora gampang wong nabok kenong yen ora weruh pancale maneh anggap yo aku jagoan ora gampang wong bertindak omong yen dorong weruh buktinya tane sampun jahat balik mati kok disabar-sabari kok gak kene eman wong kidungan nek kancane dikaplok lho wong timur iku kudu ding sopan lek ana wong ndodhok liwat nyun sewu lek medhaya kula nuwun wong gak gelem nyun sewu Gusti kula tak nyidung ngono lho lambemu iku ngene gustine apa ketoprak ta kartole Gusti kon iso ngedung ah oh ngedung gak iso kecilik lodrok kok arek ganteng anek wong gendeng iya Mas Kartolo arek bagus arek wedhus lho ngedung ah ali-ali ilang motone wong diganti motone jaran ambyuk abane mana ben ojo lari karo kancane eling-eling yuyungat wong ada parah ayo mulai apa ana gunung bledos apa negara utuh yoga iki maju lek sairamu gak maju gak digongi lah iki mang ya prinsip maju ngono lho lek
Lek kidung aku maju lak. Alah masih kon yo grodak. Lho. Alah grodak. Indonesia merdeka gak saka hadiah tapi direwangi Grodak. pertumpahan Grodak. Gak grodak. rakyat bangkit perlu angkat senjata perlu negosir Grodak. kaum penjahat Gardu papak dolor lapare mono embong bledok jalane jika bapak empoyo aku la idet nono wong lodrok pating gelok kon nek pancene sentian aku sak usah pajak buyar Lho buyar bapak cek dibayari bawa iki tenan wae ya apa ra suari gendeng kok sing ngomong ku cocok kupingmu kaya rempeyek apa gak krungu balik Dik. balik buyar piye gebiar Buyar tak gebiar. Gebiar. Kok iso buyar gebiar? Gebiar kasete Kartolo ngono lho kok buyar. Mulai tak suntika kon niku. Iki ngono le. Aja ya apa? Winginane ana arek digejelukno lho. Aku ki wis wong pejem aku. Wingi kok gejelukno mancep. Arek tak gejelukno mancep 3 meter. Marang arek cilik. Arek cilik ya ngono nonton ruwah tak slentik kupinge pedhot. Terus kok dikeroyok bapak? Oh, aku dikeroyok sak wong sak kampung. Aku ngono wis terus gak wanakal aku. Terus ngelilir. Apa? Ngipi. Walah, ngomong padha Jawane sing enak apa, Dik? Dirungokno wong akeh, ya. Wis gerang iku ngomong sing aturan. Aduh. Dagelan miring situ iki. Kon aja ngenyek aku lho. Aku iki dudu wong kene ya. Anyake sumbareng royokan. Royokan wong gongket mang ya gung. Apa? Gender ya neng. Iku lak dhewe-dhewe sih. Lah dhewe-dhewe iramane. Kon iso nabu sih. Halah aku bagian ngene lho. Lah apa iki? Nguwuki anakmu. Ngiter, Dik. Oh, ngiter. Lah gak ngiter biasa. Ngene aku. Lah apa? Ngaploki bojomu. Lho. Kendang. Lah gak kendang. Ngene. Lah apa? Njeguk makmu aku. Mau. Gong. Lah gak ngegong. Lah iki bagian iki. Lah apa? Ora kok ditebu. Nyoling ngono lho. Nyoling. Kon iso gendeng. Alah, gending. Gendinge mateng, Dik. Gending apa ya? Gendinge slamet wetanan. Kulon. Ndukur, tengah, njero banyu komplit. Kon niku gendeng. Gending etan kulon, Gunung Sari, Gunung Kelut, Gunung Abang, Gunung Ijo ku jam jiki goblok. Cokro, Samira, Samini, Samirin, Saminten. lho, Ya iku ayak, uler kambang, uler keket, uler jedung, walang kekek, walang embo apa wae. walang kadung Walang barang. kadung. Kon iso? Ayak iku lho golongane ayak ya. Ayak Samira. Ayake klopo, ayake kopi, ayake buata komplit. Tibake slamet kocluk. Kartolo gendeng. Lho, kok iso? Wis Samira iso sih. Alah. Gawe Samira. Ayo gawan Samira. Ayo Samira. Ya apa? Pariamu ya apa? Pare aku Bojomu sinten sih? pinden. Lah. Iya. Ada. Samira omahe nganjuk didol murah Samira ngantuk. Sadar ana, sadar rene. Samira omahe Mojokerto. Samira omahe Mojokerto, Samira ayu cangkeme ombo.
tong tangnon, krosak tok ding tong tangnon, gluduk tok ding tong. Aku gak bisa lo kau. Lah apa? Dirubung semut ngono. Lah Kartolo. Berarti seniman. Lah aku nyanyi ya iso. Nyanyi iso? Alah. Sri, kapan kowe meteng? Minggat. Kowe lunga ora pamit aku. Gak ngono. Pamit nang pasar. Arep tuku aki. Arep tuku asu. Lah kon mulangi asu. Terasi. Lo terasi nganti saiki kowe durung bayi. Bali kon nyata menglewarno. Nang mulya Sri. Nang mulya aku lara bongko enek sing rumat. Wis ah. Awak dhewe Iso ta. lagu-lagu pancen yo iso yo gak ngono Sri. Kon iso. Lagune. Tone na kena tane na kena dang ding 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 dang dong ding. Tane la lo ding ding Tane na kena ding ding tano ding ding. Tane na kena ding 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 dang dong. Tane na. Dek, mendem turu ae Dek ya. Telamu lagu kok kaya ngono. Tane na kena ding ding ding. Rambutmu yang bening, matamu keriting. Lah kan ngrusui ae apa lah? Foto keriting lak ngene. Rambutmu keriting, matamu yang Matamu dhewe. Sok matamu ngadep rono lho, aja ngadep rene. matamu kerok. Ngadep rono lho. Iya itu nyanyian. Rambutmu keriting, matamu yang bening, menawan hatiku. Bajumu yang kuning, senyumnya tersungging, menggoncang jiwaku. Jangan jual mahal, lambemu ngedibal. Bukan akal. Jangan jual mahal, aku bukan nakal, sayang kepadamu. Cintaku maksimal, bukan cinta gombal, kasihku padamu. Rinduku setengah mati, oh disepak sapi. Ora nyanyi. Bapak gak karu-karuan. Cek. Wis ta. Sri kowe. Aku ki sik bujang, mangkane masih mulai bengi mulai esuk kan. Lah iya kono gak ono waktu. Wong bujangan iku enak. Lah aku karepku wis tuwa. Heeh. Nek terus gak rabi besok lek gak duwe anak aku melok sop. Kon iki gurung tuwek, tuwek dipangan codot lho. Kon iki kemampu goblok. Kon ro codote. Codot. Lah iki kok iso aku tak ya golek napa mat. Wah yang pacaran ae lho, syukur. Ya apa? Karo wedok. Pacaran iku. Oh. Nduk kene. Lah jare nduk kono gak oleh. Nduk kene. Kok ngono kok. Digoleki dadakno nduk kene. Mbok sing bener ngomong iku. Gak kono iki sapa iki? Mentra-mentre. Sinten, Dik? Sing sampean gepuki sinten? Sinten iki? Niki Selamat Kepatihan Jombang. Sinten? Selamat. Duduk. Oh, tak kewetak bathukmu kon kok. Gak kenal pelek ceko tuntuku. Sampeyan iki Sepurane. Sangaken tukang ojek sing ajeng ngapak kula kan janjian. Masih tukang ojek kok ya gak dikaplaki ngene. masih janjian nek ngeplak wong lanang aja ngono. Aja ngono kurang Apa wong sing sampean kuwet Lho ngene no. Lah apa dikenekno? Lho. Ini. Oh. Apa ganden tinang plak-plak temrot. Tangan wedok ae nggih siji ngene tangan sampean. Tangan wedok sih. Gak kenal iki sing apik, Dik. Nggih sepuntene mawon. Sepurane kene cemot-cemot dadono. Sepurane Mas. Waduh. Sepurane. Sri, kapan kowe? Dik, sama lek iso bandingno ya, Dik. Wong wedok ayu ku mesti ndelok wong siji. Heeh. Lek wajahku wajah sinetron. Sinetron Mas. Nggih, lah nek iku wajah kriminal. Oh, aku nduk Indosiar iki ya lek awan. Lho gak kon iki yo Enggak, kan nyene tak delok. Nek Mas iki tak delok tokoh doan. Oh, kayak bintange Avi Ferry. Ferry bener cocok. Sampeyan tak ubrum rene dadak kayak virus. Oh, penyakitan aku lho banyak. Kok virus tak belani. Belani. Belani sajake dhuwit wong wedok ana. Duwe. Uangku sing sopan. Lah. Uang lek gak sopan, ucut lah ngono. Dhisik tak
tak tekane. Mangkane wong dhuwur kok tangane ndek. Kok mentang-mentang rumah samu aku ki Kartolo iku lha opo sih? Pun ngoten. Aku mesti kurang ajar kok situ iku gak tau nang bener. Niku jenenge mboten genah. Wong wedok kok napuk-napuk. Tolo kok asok wae didelok ibu-ibu lho kok isi Nggih, mboten sopan ngoten Arek niku. kok Mas. Niku rusui mau sampean ae sing ngomong. Sampan wong wedok kaya ngono aturane. Loh. Tolo iku kurang ajar iku. Aku gak jedul. Lha iki meng gak kon jedul. Gak. Gak kon ngenekno. Gak. Oh, ngenekno. Kene gak mepet takno. Sembarangan. Kait ketemu kok mantak mantu jedal-jedul. Lah sampean tampuk aku. Kon aja kurang ajar lho ya. Apa sih? Rumah samu apa sih aku iki? Kon nyetot. Rumah samu apa sih? Sik, kon nyetot kena iki saya kering goblok. Diwales, Aku sembarangan ambek aku. Ayo balesin. diwales. Oh, aku Ayo balesin. Pak. Ayo balesin. Ayo balesin. Ayo. Aku gringgingen aku. Ayo balesin. Walesen, gak tak bayar. Yo, tak wales. Ayo balesin. Tak wales, bah. Gak dibayar pokoknya males. Ayo. Ayo wales. Oh, lah aku males iki buyar gak karu-karuan dadakno. Mbok ya sing sopan Mas, sinten Pak, sinten Lah Om. sampean sih. Lah mosok ana wong wedok kok Bahasa ngono Indonesia, carane mbok sing genah. Kenalan. Asmane sinten, Mbak? Badhe tindak pundi? Madosi Lah megap-megap tok dadakno. Gak ngomong-ngomong. Kayak wong mongkok. Nah ngomong, You look- ngatasi ngomong. You look pretty, Mbak. Wah, Oh. Follow me. follow me. I am a big boss. Oh, big boss, bos besar, Mas. Eksportir. Kirim. Kirim. Kirim apa, Mas? Kirim dongo. Wingi Cuma jemalah lagi kulaan kirim donga. Tak kena. Waduh. Bahasa Namanya di mana? Loh, woblok. Di mana alamat? Nah, alamatnya siapa? Wah. Wis takokno rumah. Meninggalnya di mana? Loh, kamu orang Indonesia. Pakailah bahasa Indonesia yang benar dan tepat. Tonyo nono. Ditonyone ya apa? Mbok tonyone gak kok Pak bayar mana aku teman. Contohnya no. Bahasa Indonesia yang benar dan tepat. ayo ngomong aja cocokmu. Cocokmu nih, cocokmu. Cocokmu. Iki lho cocokku lho. Cocok. Bahasa Indonesia sing bener. Ya. Mananya? Loh, Nanya. kandane wis kleru lho. Laki. Ya mah, loh. Satu kali lagi. Nang sawah, loh. Nangsa. Namanya. Lah iya Mbak, mananya? Namanya. Namanya Kenapa? anu Saya. setan, anu Saya. iya. Jenenge sita, Mbak. Aku wedi. Apa? Kumat arek iki. Apa sih? Namanya? Aku wedi. Wedi. Ono arek mangan bokne. Loh, Ngawur rek. Arek mie. Wis nah. Wis. Apa? Bapake ngengeno. Doa kakek. sampean niku lho. Bini iki ya baba wong anake. As- Kula niki jange ngomong kali sampean niku. Tindak Pak. pundi, Dik? Kadingaran Kok makasih ya ngono. kok mboten numpak sapi. Lho. Tindak pundi? Tindak Tindak pundi Mbak Ayu? Pada tindak pundi? Kadingaran. Kok mboten tindak numpak wae rauto? ora- Tindak wae kok ora mlayu. Melayu dengkul beras. Pada pundi? Kula. Nggih. Nggih, ajenge pados-pados sing mboten enten. Kula niki si Joko. Joko. Sampai nek Tapi Joko Dolok nih. Namanya kula Indrajit, Dik. Oh, Indrajit. Oh, Indrajit sampean. Gareng. Gak tau nonton wayang. Lah jenenge aku gak iso dalan kok dadakno. Pantese sampean niku dosa muka. Nggih, Dik. Nah, niku dosa muka. Nggih kenalaken. Sinten? Jeneng kula Sinto. Dewi Sinto. Sinto koyo mercon bantingan. Kula sing lumayan mercon bandingan sampean kok mercon bombong. Ha iki tak sebul kon. Ngawur. Pun niki kula niki bujang, kula cinta kali sampean. Disikseni kula kadut iki lho. Loh, Lah niki ulah weling. Lho, niku kula kadut. nggih. Mangkane kok ngelumbruk. Kamene guru ngosek Dik, engko wayahe ngosek. Jenenge sinten, Pak? Jeneng kula. Asmane. Apa? Sapa kon krungu? Aku krungu. Siapa? Sinten? PI. Sampean niku. Wah, sinten? Saya ndelok Sinten? Tini. Nah, Sinten? Ngadirun. Kita banyak lewar. Asmane Tini, Mbak Mbak. Tini. Mbak Tini.
Nggih. Nanti kalau pulang bersama saya. Wingi lak becak sampean iki. Sampean pun sembrono. Becak apa wong kok. Masa perempuan becak ngomong yang bener? Numpak becak, numpak becak. Lek becak sadele ya entek goblok to. Numpak becak. Numpak becak ngono. Biasa lak mboten numpak becak iki. Numpak nopo iki? Kula Nggih. mentok. Lah sampean? Bebek. Sampean? Meri. Enak ndek kabeh Dik. Oh iso. Lah sampean kok takon numpak kula, bak kula mlayu, bak kula berangkat. Mbok lapo urusan mbak wedok kate lapo? Saya cinta padamu. Lah lek yo ngono ae. Saya sanggup mendampingimu. Cinta sama saya? Saya cinta padamu. Baru kenal? Iya. Iku bahasa Indonesia cinta dengan kamu. Kalau bahasa Inggris, I love you. wah, lek cara Cina, wo aini. Nah, Lek cara India, gak iso kon niku. Ya apa, Mas? Mai mukabat ortum. Ya apa, ya apa? Mai mukabat ortum. Maimu? Mai mukabat ortum. Sama kok ngerti? Loh, aku tahu dodol martabak. Aku cinta. Aku cinta padamu. Dukungan mata dukung. Iya. Lek gak gelem. Iya. Ojo kuatir. Duit ta. Pakai permen. Kere, Cinta sama saya? Iya, Mbak. Berarti sanggup mendampingi jadi apa saja? Kamu jadi apa aku sanggup mendampingi. Saya saumpama aku dadi kembang, Mas. Aku tadi ular e. Loh, Oh, lho, kleru kon iku. Mbok krikite ya entek iku dadakno. ular iku ngrekiti, Mas. Saya jadi tangkainya. Nah. Bunga sama tangke. Nek aku dadi bulan, Mas. Aku tadi mendungi. Lho alah, peteng goblok. Didelok toko Tanjung Kodok lak ketok ta. Wah, kon Kok niku. dhisik ta iki pacaran tak graono. Dadi bintang. Saya dadi bintang. Nah, nek aku dadi laut. Aku dadi kapale. Loh, Mas. Apa? Soro aku mbok tindhi terus. Gak apa-apa enco. Tindhi Enco. Saya jadi ombaknya. laut sama ombak. Lah nek saiki aku dadi buta. Loh, Kon iki goblok kok Buta, pacaran. buta iku siunge sakmene. Kon tau nonton wayang gak? Iku dudu buta wayang. Apa ya? Buta iku Pak Marto mbek Bu Parto ngono lho. Lek kono buta, Aku ya Pak To. Aku Siti ya Pak Ti. pinter ula weling. Pinter. tapi repot, Mas. Repot apa? Saya itu nggak ngerti caranya gimana orang rumah tangga. Kan Loh, nggak pernah. rumah Loh, tangga. begini, Dek. Tonyo nono. Tonyo. Yang penting rumah tangga iki suami mencari duit, kamu tuh anu yang Upamane iki bojomu. Nah. Entenono, mulai telat ya apa jan. Nah. Upamane aku cek ngerti. Iya. Arep-arepan bojomu, Dik. Upamane. Iki bojoku. Ya upamane. Waduh, rek burek rek. Upamane. Loh, kok jumlah mbek lerek goblok. Apa ya? Upamane. Oh, nunggu suami nggak pulang-pulang. Ya. Jam berapa ya suamiku kok nggak pulang-pulang? Oh, jamu matek ngono dadakno kok. Ngomong kan. Kantornya di mana ya? Tindin. Kok nggak telepon? Tindin. Kemana ya? Apa aja Tindin. tugas? Mau tanya. Rabi pisan dublek. Mosok montore Tintin ku gak krungu lho. Lah iku mau? Iya. Oh, tak pikir nek oplet. Iki wis tekek. Apa? Teko ya wis teken. Suami saya kok nggak pulang-pulang ya? Lah aku gak numpak motor wis. Tok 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 tok. Oh, teken. Iya. Oh alah yo. Iki pintu tak totok ngono lho. Sing modern iki pakai bel gitu loh, pintu kok tok-tok. Pingklong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dek. Oh, Pak RT. Meneh kumpulan ibu-ibu ya. Tak jerongkokno kapok kon kok. Bojo, Oh, bojo. Bojo, Pak RT. Oh, Mas, bojoku. Dek Tini. Iya. Ayo turu. Ditakoni sik. Eh, Ditakoni sik. dek langsung aja turu. Telat. Mas, Eh? kok baru pulang? Kenapa? Di kantor banyak pekerjaan. Makanya saya tidak Sibuk. sibuk. Banyak lemburan. Lembur nanti. Ya enggak apa-apa orang kerja kok. Lemburan ya enggak apa-apa. Yang penting kan gajinya tambah toh, Mas. Oh, tambah tadi, Iya. tambah. Dapat tambahan gaji. Heeh. Lah mana uangnya? Entek nduk warung. Ya apa? Entek nduk warung. Lah kok enak sampean? Kocok akeh, Dik. Lah Ayo. Kok malah nyerudukan sini. Lah kon ngomong ngono. Lah ya apa? Ya mangkel wong lah wong wedok kok ngenteni nduk omah dientekno nduk warung. Ngene lho, pemane bojoku iki. Aku teko kelas. Cidong. Loh, Mas, Dek, aduh kok bengi Mas ono Iya, apa? karena lemburan banyak, jadi terpaksa itu Oh, lemburan patuh banyak. pada perintah. Oh iya, Banyak mentok, bebek. banyak kerjaan di kantor. Iya, Enggak Dek. apa-apa itu namanya pengabdian. Tapi Mas. duit entek, Dik. Duit entek? Iya. Ya enggak masalah, yang penting sampean selamat. Bisa, Dik. Wis tak siapno untuk mandi malam, tak siapno makan malam. Enggak apa. Iya. Apa dibuyar kamu lapor? aku mbok kene diasuh kon dirayu-rayu. Gak tepak iku.
Cinta kok. Cinta. Oh, cinta gitu ya? Iya. Oh, jadi suami apapun yang terjadi tetap setia. Nah, rumah tangga itu 50-50, Ye. Tidak boleh. Ana wong kademen. Ana wong kademen. Wah, bakul mercon. Gak dodol. Aduh. Menyodok kamu. Mengenai. Apa mengenai? Wah, mari ditalani odol. Iki lho ngeleki sapa iki? Apa niki? Iki lanang ta wedok? Nek ngamburi koyo wedok. Iki bakongan, Mas. Lah, sing arep penalpot ngono lho. Kok iso lanang kok wedok lho, Pak? Lanang, Pak. Iki wulan besar iki wis payu. Iki wedhus korban iki. Loh jangan menghina, itu kan pelecehan termasuk. Ya enggak pelecehan, Pak. Iki Pak, saya Pak. Sopo yang nyeluk kon? Kok diceluk kok saya? Oh, kelambine terpal. Wah. Ini tinggalane bakro nih. Wah, jahitane lho. Kawat. Iki pelecehan iki. Iki Celonone seng. tutup. Benike permen. Kon ayo. Iya Pak. Kalau mau jadi laki-laki yang baik, Iya, Pak. di jalan itu jangan suka menggoda perempuan. Loh, enggak menggoda, kenalan aja, Pak. Kenalan kok pakai cubit-cubit apa? Siapa yang cubit? Kamu tadi. Loh, tadi kan enggak sidah. Gak sida iku. Maksudnya, Gak jadi. ya jadi. Enggak Hanya sudah. hanya mendemek, Pak. Enggak boleh demek-demek. Ada urusan apa Bapak Ah. mencampuri saya dengan ini? Ini kan perempuan. Loh. Jalan dengan saya, Pak. Jalan tidak ada apa-apa. Lajanya tidak apa-apa itu. Hei, Sembrono. iki ngono anakku sembrono. Loh, kon. iki siapa iki? Loh, iki banyak. Hati-hati. Oh, dadi iki badak. Loh, ngawur. Alek ngene iki ya becak ngono lho. Ngomong durung tete kabeh. Iki ngono elek-elek ngono bangkake. Oh, Pak, bicara yang beneran, Pak. Anaknya ayu bapaknya kaya sogolan. Aku mencari kok macak ngene saya kok keseneni lho. Nggih Pak, pangapunten Pak. Niki yogamu. Loh, Kalau bahasa apa sih yogamu? Oh, putrang kau. Loh. Engkau. Ini adalah endokmu. Mbak sopan. Niki drontong. yo iya teman-teman. Aku ki anake Tini, dadi selamat. Pak, terbalik, Pak. Eh, Kamu tuh sing malik sapa? itu yogamu gitu loh. Bapaknya sama. Bapake. Saya puteranya. Loh, kan diputer apa? Gak Apa ada. dari Anda? Putra. Gak diputer, dipenakno kena kok gak diputer ini. Pak. Eh, Putra. Putra. iku lah gak ketok uto iku. Putra. Budek bapakmu. Dek, iki bapakmu, Dek. Saya Ki jalo pasar sapi kan, Dek. Saya cinta pada anakmu. Meneh-meneh tak gaekno putu. Ya, kon iki lho. Kon seneng bare anakku lho. Iso nyukupi kebutuhan anakku ta. Jaluk napa? Jaluk pring. Lho, kok njaluk pring. Iki esuk beras ora tumpakan iku Mercy Bulldog. Alah piro regane versi, Pak. Wong anakku nunut truk kok datano. Menurut teko anakmu. Lah iya anakku nunut truk. Iku nek sore kan tuku sego goreng nang pasar lho. Tumpakane BM. Weh, Bapakmu cangkeme tak kandhani. kaya padasan. Tapi bapak kaya iwak lohan. Kon iku Kula mboten asal kula cintai. Lho, iki opo cinta iku? gak nututi le. Oh nggih. Engko timbangane kon mati tengah dalan. Nah. Lebih baik delek sing sepadan, sing pas sampe awakmu. Sudah pas, Pak, ini antara Kartolo sama Mbak Tini gitu loh. Ya wis aku gak apa-apa ditolak. Dik, gak apa-apa Dik, aku nyuwun pamit ya. Brono kon. Ha iki wedake. Kan gak ketun lho. Atusan ewon kok ada. Sampion. Oh, ya sampeyan. Kon. Ayo mulai. Pak, wong anak dijaluk gak oleh. Ayo. Anak mulai medhak ya apa gak isin ya. Aku nek gak terima dadi mantu ngene gak malu kon. Wah, aku mati dadi dilaken tak cocok bunuh. Loh, macam. Ya tak cocok dhewe. Ayo cucupen, aku kan dia aku cocok. Lah malah cucu-cucupan. Rupamu nyongek. Lho. Timbang Metu nggonku tak. Oh, lah timbang kon iki dawa kene mu timbang kene. gak apa-apa. Tapi kan manis. Ayo, Awas cuma lagi ya. gak tau undang aku undangan aku. Apa? Bapak gak tau undang. Aku Kon ngancam tak kan jumal lagi. Adik celorot ijo. Wah, nyantet kon. Gak iso. Alah apa celorot? Kok mikul pring. Titenono ya. Masih kon aku tuwek-tuwek gak gelem tak ambek kon. Nek sampe ana melik-melik ana ngene tengah sak awas kon. Napa niku? Konang.
iki getape ono Pak nang ndi, Pak? Kon nang ilang. Wedhus mangan suket. Lho. Terus e. Wareg. Wah, Bahasa kaya ngono. Gak karu-karuan dadakno. Kelereng jangan ditelan. alah kenapa? kelelekan. Manusia jangan sombong. Duh, adoe. Kadoan. Lah apa klareng ditelan kok nyong. Gak ono sambungane iku, Mas. Apa tak sambung dhewe? Uang nek potongane ndak ya ngono iku. Gak serok gak sutil. Apa itu? Cumplung bekatoan. Terus e. Gak melok gak kene. Ya ngono lho. Lapo? Cumplung pangan bajing. Ya gak pedet anake sapi lek ngono. Apa itu? Kebo. Kebo piye? Lho lah iya, gak pedet gak sapi ya iku kebo. Ayo mari gudel goblok. Kebo. Ayo ana cempe gak duwe anak. Lah lapo? Majer. Wong cempe kok duwe anak cempe ku Ketemu le bundel nying setik. Apa atine gurung tek waktune? Lho, mbok ulet kae. Lah aku cedek anakmu gak ale ta? Lah lah apa? Oh tak tepil kapan? Aja jijik-jijik nak kadasen kon kok. Kadasen apa ya kon plendingen. Lho, Gak apa-apa Pak, aku masih cedak wong iki wis meteng ae. Wis meteng aku iki. Mbek tak babaran ana, Dik. Iki apa iki? kendra ya. Loh, Lho ya, iya. Oh, glodak-glodak. mari mangan gledekan ngono lho. Mulai. Jenenge Bowo. Ya apik nek bawa iku berwibawa. Alah, Timbangane slamet. Bowo. Alah selamat. Selam ya, iku petik, met iku kecepit. Petik kecepit. Iya, kok esuk petok-petok aku iki. Nek kecepet. Bowo, Bowo. Berwibawa. Ka iso Bowo. Tiba nggone mawa. Gosong. Jenengmu Bowo tahu dijak presiden nang Amerika? Gak tahu. Gak tahu, Gus, Lah pasti sampean. Lah aku gak gelek dijak nang luar negeri. Mbel. Lho, presiden nek mlawan luar negeri tulisane selamat datang lho. Aku kan melok. ngono ucapan. Bowo. Iku tulisan niku. Bowo. Oh, wong gak diterima ramarane kok dadak mangkel. Alah, ISIS nek cara aku. Isin. Isin kok Lah ya. isis. Pak. Kenapa kumpul-kumpul arek ngono-ngono? Loh, Permisi Pak, oh, mari. Monggo. mobil parkir di luar aman. Aman. Aman di sini. Terima kasih. Bawa mobil ta, Pak? Melaku. Lah kok pakai tanya mobil? Ya lihat dulu Pak, profilnya orang semacam ini tuh kalau naik mobil itu lihat-lihat. Oh iya iya. Oh, Bapak anu pesen akeh ta, Pak? Loh, bukan ake. Lah ini isinya apa? Ini uang yang belum digunting. Masih gebokan tuh. Oh iya, barusan saya dari luar Jawa, Oh, dari mana luar Jawa itu? Sulawesi. Kandhane Pak Sulawesi. Keliru Pak. itu bukan Sulawesi, Sulawesi. Itu yang betul. Lah sampean Sulawesi. Loh, salah. Loh lah, ya, itu yang betul Sulawesi. Itu yang betul Pak. Sampean Sulawesi. Salah. Salah. Itu salah, yang betul Sulawesi. Iya. Ayo. Ya, saya maaf Pak, saya memang juragan. Iya. Ya. Loh sakku ilang. Sakku mang. Nanti Pak, Mun tak dekek kene gak karuan jek sakku lho. sampean Ojo disingit metasake wong. baru datang kok. Lah inilah sak Pak. Oh Sakku iya ya? duk kene. Ngalir rene yo. Ya maaf Pak ya. Heeh. Saya orang jutawan Pak. Pak, ilate dawa. Iya. Ilate dawa. Permisi ya. Ini bukan ilat, Apa itu? tadailer. Ya sama dengan ini. Ya, Bukan ini- tadailer ini. Oh. Lape keringat. Enggak apa-apa. Sekarang zaman-zaman modern Pak ya. Iya. Saya juragan Juragan apa tuh? kelepon. Oh, tapi kan juratan. Tapi kelepon saya tahan lama Pak. Oh, ya? 1 bulan nggak mambu. Kok bisa begitu? bisa? Saya campur semen. Sing mangan kesereten. Tapi nggak pakai kelapa Pak. Pakai Pakai apa? apa? Gerajen. Ya kelapa Pak umumnya itu. Maaf ya. Iya iya. Nah, saya ini barusan tidurnya saja. Siapa sih guyu? Orang kaya itu lain ya Pak. Oh, orang kaya itu tidurnya Tidurnya tidak di seperti mana? orang awam-awam begini. Tidak seperti Orang saya. elit tidurnya mesti di hotel berbintang. Gitu ya, Pak. Tidurnya di mana Pak? Honolulu. Honolulu Pak tidurnya Pak. Makanya Makanya di mana? di Filipina. Makanya pilih. Kok jauh sekali? Oh iya, mandinya. Ah, pasti ndok got. Loh, lah tekos tondong itu. Oh, pelecehan. Orang kaya kok Lah, mandi. mandi di got. Paling-paling di Belumbang. Itu tekos, Pak, atau kodok. Gitu ya. Iya. Ya, padahal nih kok. Jublang kali.
Bukan, ya di pemandian. Oh, pemandian. Iya. Pemandiannya pakai air. Hah? Pakai air. Au. Oh, lagi tiba kabeh. Ya biasanya itu ya pakai PT Pak, PT anu. ning Ya, ngene. maaf Pak ya. Apa? Delok potongane panjenengan wong sugih. Ya. Tapi lakonane Saya kok barusan gak. turun dari pesawat, Pak. Iya. Oh, pesawat apa itu? Pesawat apa? Pesawat telepon. Waduh, masa Bapak nggak tahu pesawat? Loh, pesawat tuh Pesawat macam-macam. Pesawat ada yang perempuan, ada yang laki-laki. Loh, Kok bisa? wong pesawat kok perempuan dalam. Saya naik pesawat perempuan, Apa itu? Apa? Burok. Oh, iya. Dan laki-laki Pak Rok. Oh, sama dengan buto. Kalau Iya. itu perempuannya Pak Tol anak. Betul, Pak. Itu. Pesawat macam-macam ya Iya. Garuda. Setelah saya turun dari pesawat, Iya. Ya, terus? terus ini mau transaksi bayar tanah. Oh, Di mana, transaksi tanah. Iya, Tanah apa? Tanah longsor. Wah, wong iki durung tau dideki wae. Ya, tanah itu Pak, 10 hektar saya Pokoknya membutuhkan. pacet ya. Lah iya. Mau saya bikin perusahaan. Lah wong umatnya kok kene. Perusahaan. Iya, perusahaan. Lah ya nek kumat aja nduk kene nduk kono lho. Saya bukan kumat, Pak. Saya masih normal. Gitu ya. Iya. Maaf, Pak. Saya nggak bawa uang. Bapak berani ke Amerika? Wah, ya enggak berani. Ke Jepang? Ya enggak Enggak berani. berani. Saya sepeser pun nggak bawa uang. Berani ke sana? Bandung, Jakarta. Loh, wani toh sampean, Pak? Saya ngomong siapa? Lah, Sepurmu. sampean kok ngomong. Sepurmu tak tumpahin. Makane Lah, ku sampean Ya harus bayar. Sampean kok metuntung. Wah, data PF kok direwangi sih. marah-marah. Wah, Maaf, Pak. enak, Pak. Karena saya ini sudah jaka tua. Oh ya. Kan nggak pernah Pak, wis Pak, karat. nggak pernah menikmati orang yang semacam ini loh. Wis Apa? karat. Kira-kira ini berapa kalau dijual? Lho le. Wong anaknya orang kok mau Maksudnya ini mau saya pindang, Lho, Apa pindang itu? saya pinang. mau kamu labrak gitu, Pak? Enggak. Lamar gitu. Iya, saya ngelamar. Gitu kok. Apa, Pak? Kenalkan nama saya, Pak. Belum Siapa? kenal sama saya. Siapa? Iya. Ya. Subandi Bowo. Ya. Oh, kenalkan saya Sapari. Loh, itu nama saya, Pak. Lah itu tadi punya saya. Loh, nama saya asli. Oh, Sapari. bolak-balik. Sapari. Bolak-balik. Sapari Tirto Candoko. Terus Apa itu? Sapari menama asli Tirto Banyu Candoko Kodok, Pak. Dadi oh, dadi ratune kodok iki. Nek bengi nyuluh kodok. Oh, kayak itu. gini. Termasuk Kodok nakal-nakal, Pak. Lah kenapa? Ada yang tukaran, yang kecil kok naik, yang besar begini. Loh, itu lagi birahi. Hah? Birahi. Yang tukaran. Kok seta. Sampean iki lho, wong dugi luar negeri kok nguasro kodok. Ambek wong sok kok ngurus kodok sih. Lah kalau mangan saya kan ikan suwike. Oh, sawiki. Enggak tahu, suwike enggak tahu. Suwike itu apa disiwir-siwir enggak saiki? Kodok dikasih tepung. Terus Jangan digoreng, diapakan? dilepas. Mencolot dewe, Pak. Itu namanya tepung naik kodok. Enggak, Pak. Saya ingin jadi menantumu. Anak saya. Wala-wala. Jangan khawatir kalau jadi menantumu, kok njaluk dipendem nok ndi. Lho. Keturutan, Pak. Ngomong dorong kan iki. Saya buatkan rumah semacam ini bongkar semua, Pak. Wah, dibangun ya. Tanduri jagung. Ya iki dulu tanah migrasi loh. Loh, enggak gitu kalau mengenai pertanian saya Kandang. Iya, Pak. Tapi Saya soge lho. begini dulu. Nah, kan Pak ngaku. Begini. Apa? Kan Kamu. saya orang pangkat begini. Loh, Pangkat. yang gini di sini apa di sini? Di sini. Nah, kandhane Pak. Nemen. Apa itu? Ya pernah dipecok uangnya. Sampean niku lho gak epleng. Ya. Enak. Ini. Sampean teman-teman kepengin rabi anak kula lah. Betul, Pak. Oh. Ini sudah nggak pernah pacaran, Enggak. nggak pernah tunangan, Enggak boleh. nggak pernah punya anak. Enggak boleh. Ya masih perawan. Perawan kir-kir. Telinganya Bapak mana? Iki. Oh, kok lincip kupingnya. Iki dedek kuping. Itu jem. Pak, Durung dadi bojomu kok Pak, wis lemes. hati-hati lho Pak, kuping sama dikrikiti lho. anakmu tak kawin Pak. Sikilmu iki lho ngeneki bapakne ya ayo. Saya kangen sama ini Pak. Sudah. Oh iya. Ini nanti uang untuk perskot. Karak mendadak Pak ya. Ya. Isine apa Pak? Sosok 4.000 Pak. Oh, gak ngepek mantu kon, gak kere. Loh. Kok iso? Ini Pak. Berapa ini Pak? Iya. 5.000 ngono lho. 20.000 ini. 5.000 ini Pak. Dolar 20.000 ini. Oh iya bener. Berapa? 50, 100. 50, 100. Berarti ini 200 200 apa? ribu.
Saya hitung-hitung ya wis. Wis percuma. Gini, saya terima. Langsung saya mengelek, Pak. Loh, ada nama bendera. Enggak, nanti dikarak. Kamu ngarah ke sini, langsung hari ini juga. Ya. Bu, Pak. Sudahlah. Enggak. Jangan takut. Pokoknya kalau Bapak bilang iya, kok katut bahasa Indonesia sih aku. Oh. Nek Bapak ngomong iya kudu iya. Dadi Betul, kemanten, Pak. dadi kemanten. Wis, Mau. mau apa nih? Mosok katene aku sing gelungan. Mau iku kaya kuro. Peribahasa kata Jawa mengatakan, Pak. Apa? Koyok kuro, Eh. tambah ono ibu. Wong ini koyok kuro. Babana masih elek ngene. Utuno ana yang bisa ketemu api. Saya ini ya walaupun tidak punya uang, ini sih jadi uang 1 juta ini ada di dalam sini. Coba pegangin. Het sama lah het 1 juta. Lihat. Apa aja 1 juta mana? Delok ta Pak, delok apa ngono delok ta Pak? Ono ta, Pak? Ono ta? Wong e jentas liwat iki. Delok ta Pak? Ono. Enggak ono kene kok. Gak ono ta? Ngono. Lah nek ono lah apa aku melok ndadol bengi-bengi ini. Loh, apa ya? Kok dibuah-buah? Saya berangkat dulu ya. Ya. Nanti ngarak langsung. Langsung arah. Pengiringnya kira-kira ya 2.000 orang. Oh, kurang banyak. Tunggu bal-balan tambak sari buyar, langsung sini. Kurang banyak kalau 2000 orang itu. Oh ya, bawa banyak meri, bebek, nanti. Kepala iku gon mrene. Dadi Ya. aku nganan peternakan. Ayo, Pak. Halo. Andani kok, Pak. Mana jalan? Lho kene lho. Wong sugih bingung karo dalane. Oh, Iku lho wong gak genah sampean niku sampean trimo sih, Pak. gak apa-apa utuno nang nggo jajal ketemu apike. Ngono lho. Pak, emo, Pak. Gak wis, pokoke kon ayo cepet. Ganti. Pakaian kemanten. Engko sok teko mrene nggo kemantene. Keturutan dadi wong sugih temenan. Sida tak bangun kon. Napa? Nuwun. Mat. Apa? Lho petuk iki maneh. Kuliah. Pak, ngeten masalah sing pun nggih pun gak kula di Jepura. Nggih. Sama lah kajenge mantu. Iya le. Oleh bos gede. Pengusaha. Saparit. Jenenge Sapari. Nggih. Kula niki pengiringe kali Cak Slamet niki. Lah, Bareng kula iringaken manten niku memang gawat. gawat dinane mboten tepak, Pak. Lek numpak motor kudu sing hati-hati sebab lek gak tepak iku akeh balake. Mantene Waduh, Pak. mantene cekak-kakak. Cakak Cekak-kakakan. Kelacakakan. Cekakaan. mantene kecelakaan. Lho niki enten saking pengiringi sing para pinisepuh kula dingeken ngekeken kali sampean beritane. Beritane, Betul, Pak. Ya Sono napa, ojo Pak, Pak? Ya. Ya niku. Durung maca kok nangis. Diwaca dhisik nangis keten lho, Pak. Durung ta iki, Mang? Dereng maca napa isine kok. Oh, kuwalik. Walah. Setul. Aku gak ketok le wacane, to le. Yang bertanda tangan di bawah ini. Heeh. Ndi? Kan. Kan sing nisor. Maksudnya Oh, sing iki. nisor lho. Ya sing ngomong iki lho, ngono lho. Kepatil. Keblek lho. Kepepet lho. Iki lho kepacet. Kepatet. Kepada yang terhormat Bapak Bowo Aku di rumah. iki ndek kene iki. Saya Mohon maaf sebesar-besarnya Iya. bahwasanya saya sebagai kemanten lelaki kecelakaan, Pak. kecelakaan. Kecelakaan. Sekarang dicilaket. Di Sekarang rumah. jijet. Iki ke opo sih? Saya di rumah sakit Cilacap, Cilacap. Oh, Cilacap. Saya diotopsi, diperban, disuntik, Mati. dibedel mati, Pak. Mati, Pak. Dadi nek berita niki kula sampaikan Niki berita temen, Pak. supaya mboten kaget. Ya napa, Pak niki? Wah, Pak? wah. Lah iki nek dina iki aku urung ngundang mantu le. Lah. Ku warungan aku. Lah kewarungan, kewirangan. Iki ngomong kok pada pecotot Ya ya. kacek didik ta. Lagi isis. Kula niki Isin. pengiringe, Pak. Kula jane numpak motor situk nih. Nah. Kok bareng mriku susah, Susah, Pak. Makane kula kabari niki surat dugi para pinisepuh sing ngiring-ngiring. Ngiring-ngiring, Pak. Apa iki? Anak sampean teng pundi sakniki? Jo tak kongon brai nduk kono. Lah Lah, iya Pak. kene nak kene. Kene, nak. Wis Dik. Ah, kebelain Wes kene ae, ya. walah nggih. kebelain kok Niat nak majakmu apike. nyewa, Pak niku. Tak bisa ya. Masih nyewa ya gak dijoli Kak kon. Lah apa? Lah apa, Pak kok nyanyi? Kok nyanyi? Aku tak bajar nangis. Wong nangis gak metu luwe lho, Pak. Dorong wae Lah tak apa terus. nangis lu apa? Iku Dik ana kabar, Dik. iki ana kabar jange bojomu sing kemang Sing ra dikentel mboten enten. Kok iso
Jange bojomu mati, Nak. Kecelakaan. Bakal bojoku Kecelakaan. sing anu Bos, Iya. Bos seneng. Pak Sampai. Kecelakaan. Iya, mati. Kapok. Loh. Babang aku gak seneng kok. Engko dhisik, Nak. Nek sampe kon gak dadi bojone iku mang ngaten gak iso ngarakne. Bapak iki simbarek wong randung gentengan. Ya babang. Padahal bapakmu Nyebar undangan. buruane akeh. Wis, gen nutupi isin. Nah, ya napa niki, Pak? Ndelok bojo sak kecekelmu. Nek kon seneng aku ya seneng. Sing ragati sampean. Oh, ya jol lah kan apa? Aku. Anakmu guyu, berarti seneng mbak aku. Bawa. Anakmu seneng mbak aku, bawa. Aja kegedean hati, kepalang kegedean dengkul. Lah wong guyu kok tenan berarti cinta dengan saya. Pilihan. Nah, pilihan. Pilihan. Ayo, pilihan. Ayo apa? Sik. Pokok kali iki lho iki Di bapak. antara 1 dan 2, aku sing ngidan. Ayo. Aku sing ngidan mbok njroke. Iki lho, Pak, sampean. Oh iya. Nyekseni mawon. Pokoknya kudu sak njero kene gak oleh rono. Panjenengan kene berarti oleh karawitan. Gak oleh. Kon milih kaca gak oleh mbak aku. Lah lah apa? Kaca sing duwe anu sendi sik oleh. Sik meneh, sik. Ayo. Oh. Nyelere. Oh. Kurang potongan itu. Iki lho Dik 50 lho. Paekat dipamerno. Kekerian. Waduh, Pak, emo, Pak. Iya. Ambu curut. Jare kecoa. Wah, aku dhewe cara wedok mau mbak iki kok amis. Amis ya bajane. Ayo mulai, Mas. Ayo mulai, Mas. Ayo mari. Lho kok dhisik, Mas? Aku durung meleh. Apa? Iki pacare nduk Iki omah. aku mau, lah itu bapakku. Wis sampean ae kok, gak ono maneh. Ojo sampe. Lho ojo ngono ta, Mas? Ojo sampe. Ojo sampe apa? Ojo sampe worong. Wah, sampe budek dek kae. Mas, Kenapa? aku isin tak tutupane. Lah niki ketok nyeblak. Wong Pak nutup. iki Pak yo meleh iki, Pak yo. Sampean kalau dipilih kalian iki apa? Silakan. Wis dadi ucap sampean. Timbangane sampean isin ayo. Nah. Duwe gawe warung. Cara wong itu gak oleh didilat maneh, sepet lah. Gak enak, gak enak. Lah iya, Mangkane. tetep tak dadekno bojo. Wabangnya nih. Sambutan. Jase po, jase. Sambutan. Aku tak nyambut manten. Iya. Kon lungguhan lho. Sambut tamu jakeng ngono kok kate nyambut maneh sih. Ampun kok sauri, wingi ngapik malih. Menyambut kemanten iki lho, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bangka lho. Oh, Bangka. Pak, kotak. Kliru. Lah. Karep lah. Kon kok tak kepruk mati bojomu tapek kon kok. Wong kancane kok disodok. Umpana ta cara dicongkok. Lho. Aku Kok ngali ya, ta? Kon sungkur pencit aku iki. Tunggu, Jejen. Para tamu, Kanan. para hadirin sekalian, malam ini adalah kebatalan kemanten lelaki namanya Pak Saripah. Apa kebatalan? Kegagalan Pak Sapari, maka untuk penggantinya saudara Kartili, Kartulu, Kartolo. Kartamin, iki melok ae. Kartolo sebagai suami yang sah yang diserahkan oleh papinya Ayo biro. Wo, wo. Giro. Adapun sajian-sajian yang kurang memuaskan, mohon hadirin sekalian memaafkan adanya. Nah, ini ada wayang titi. Nah, karo lah yo rek. Kula mantu panjenengan Bapak. Pak. Mati. Iki wong karnaval yo ben-ben di anu. Ijen Kayak parabola. Iki lho Pak wis mati. Pak, iki Lho, kok peteng? peteng. Lho ya kadane kakek. Iki sapa? Kula mau. Wis mati. Lho, mati ndok tol bali nang tol. Lho, Bali nang tol. aku ya wedi aku ya. Debak bosok kali asem penggiringane gogowon kabeh. Aduh. debok bosok lesok-lesok kabeh debok ya Nek bosok. gak tega dolino nang mrono-mrono. Kuburan Nang liyan. bangku ta nang ndi nang tamu. Kula Aja anu, nek kene. kula gedebak bosok, Pak. Maaf, Bapak, kula mantu panjenengan Bapak. Gak iso mati. Gentayangan. Gentayangan. Gentayangan dengkulmu remek. Ketara gak mati lemah. Gak mancil lemah tepat tuh. Alah, mati. Lho. Kira mek situ. Lho, Situ, ah. lho. Ah, situ. Kon gak percaya nek lho. Mati. Pak, Wis, bukannya ini isu atau buat-buatan, Pak. Ternyata ada surat dari pengiring Bapak. ojo pelecehan ya. Lecen apa niki enten surat ngoten lho. Kepada Sampeyan Bapak. sampun mati ta. Nah, mati.
kepada Bapak bahwa di tempat mohon maaf Pak saya sebagai manten kecelakaan. Itu tulis aku. Tulisan Kartolo. Aku gak tau nulis iki. Kucilakaan. Kecelakaan iya berita. Berita. Sing gawa sapa? Sing buta Kartolo. Enten iki sing. Pun jare. Lah niku. Lho, Bapak. Lho iki bapakmu lho. Iki Dadi apa, Pak? iki malah Anakku met. lah sampe dadi napa niku? Jadi kemanden. Kemanten. Iki nekku, Pak. Iki nekku. Lu jangan tak rabi nak. Kondisi Bapakku lho, Pak. Yo napa sampean niku wis tuwek to. Wis tuwek wae. sing gere kaya asa sing kaya ngene mang sapa? Lho aku lha iki jange kok pek aku. Iki pacare to lho sampean pek. Lah sampean pun tuwa. Aku gagal. Lho nggih. Kalau iki. Nggih. Kok pek. Rabine aku met. Ayo biakon aja. Alah, aja Kok sing lain ben kono sing dadakno. Kali mana lho? Lah nggih. Sampeyan iki nggih pun enten paribasan. Tuku sewek nang Japanan krusak-krusek suarane babi. Nah. Wong wis tuwek-tuwek kok Mesir perawan. Ndak tiwas sungker gak dadi-dadi. Ngono lho. Nggih, boyo Nah, kula terus? boyo kula mencenut-cenut mawon ya yan. Pak, lilakno, apa? Pak. Lilakno. Ya wis, tak rabi, Pak. tak relakno. Kon ya apa? Cinta mbek iki. Cinta. Lah kon Lho cinta, Pak. temen cinta. Nggih. Ya wis rabin wong bojo-bojomu dhewe. Lah,